Halo pemirsa, jumpa lagi di saluran TV terpercaya dengan host yang fenomenal, Master Dougal. Kali ini saya akan membawakan berita dunia dalam komedi. Sekian, sampai jumpa dan selamat menonton. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Alhamdulillah, bisa diparingi gesang, diparingi kesehatan. Yo cek iso salat id bareng. Iso riyayan karo dulur-dulurku, karo anakku, karo tangga-tanggaku. Senajan urip keadaane kaya ngene, keadaane mepet ngene iki, Peh. Alhamdulillah Tuhan. Sumu eram ya. Bruh. Bruh. Mbak, lagi nih yuk. Pertama mbak kok lo tuh mbak yuk kok dunia Aku gak sepura, Pak. Oh iya. Sepurane aku pasti kaget terus aku kaget pengen sama. Yo, tak tompo desamu. Dilebur dina iki. Terus toh mbak rasa nangis. Kono ndang ligo-ligo kono lah. Iya, Pak. Loh, mbak. Kenapa toh mbak? Iya, Pak. Nangis dua. Kono sedang salin-salin kono. Sedang ngajar kali wong tuwek-tuwek kono lho kok. Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pinora. Siapa, Dek? Ade. Sepurane sing akeh ya Pak De, sing nom akeh salahe. Wis. Loh, kleru Pak De, sing tuwek kuwi akeh lupute. Yo, Sepurane Pak De ya. yo padha-padha Jon. Kono ndang ligo-ligo kono. Ya Pak De. Disambi oleh Pak De jajane. Yo Jon, kono dipangan kono Jon, sak enake lho ya. Ya Pak De. Toples papat padha kabeh to Pak De. Ya ngene iki lho Jon, Jon wis uripe Pak Dene wis ngene iki. Ngene iki ya alhamdulillah son disyukuri. Piye ya nanti ya nek ngene iki lho Jon. Lah kemang ngancar kondi ta Jon? Lagi kok kene Pak De sampe rono nggo. Enggak, bodone ya ora duwe ngene iki masa. Ben wis sangu akeh, Bos. Oh, ngono. Cek gak kayak biasane lho Jon. Patonan barang ya. Ini kenyar apa bekas Jon? Alah yo ngenteni arek-arek Pak De sawe. Ya wis pokoke kena digawe ngono lho Jon, gak apa-apa Jon. Timbangane Pak Dene ngene iki ora nek apa-apa ya. Yo kawan iki Pak De yo enak. Ya, tutokno lemah lho Jon. Yo Pak De. Ditumpuk nangis itu Pak De. Bu iki mau ngene lho Jon. Kelingan anake iku lho. Sitoke kok ya ora iso bali ngono lho. Dan endi to Pak De anake? Malah dek kono lho, Kamboja. Di Kamboja. Ya kuwi perkarane kok nangis sae. Oh, Dek, tak lu lakon ku sik.
ditumpu nangis ae oh. Ngono aja. Iya Pakde. Ya sing hati-hati Jan ya. Ayo deh ya. Sepurane sing akeh ya. Deh. Sing hati-hati. Wes to, Mbok, ora usah nangis ae. Ayo, ndang ngajar ngene wong tuwek-tuwek kene lho. Iya, Pak. Jenata teh kudu ngajar karo wong sing tuwa. Ayo, budal. Demo kau akeh to le, oleh sangu kondi to le. Ya ora teko betul lho. Wong sugih sak dunia. Lah wong iki nduk mah buka to le. Dan cepet Pak De selama tutup. Loh, Mbak, lawange tutup iki. Iya, Pak, tutup ih. Ayo Mas, ngene Mbak Sosro saya. Iya, sosok. Iya, Yo saya, Pak. iya. Lanuwun, Manuan. lanuwun. Bah, Mbak Sosro. lanuwun. Mbak Sosro. Olah, yo. Apa baik? Gak ngenak-ngenakin baik. Lagi perjuangan gitu. Mutaknya tai kok. Masa serah? Mbak. Terus Mbak, kancane karo aku ya, paling wonge bune anake iki paling ngono. Udah, tak darahnya guys, cangkemnya nah, semua. Loh, dari semari gitu. Oh, alah, tiba nawamu to, Po. Iya, Mbak. Ngising dong Mbak mau. Mbak, dolanan, Duk. Oh, dolan. Apa banyak sepuluh, Mbak? Pura-pura luputku ya, Mbak. Ya, Duk. Tak pompo. Wes Bang, ngono ae aku tak lanjut. Anu Google mau bablas soalnya. Iya, Duk. Wes Mbak ya. Langsung hati-hati ya, Duk ya. Pak lu wong ngising, Pak. Oh, tiba ngising to. Heeh, ngetokne tai. Oh, ya wes, Mbak. Ayo, ngajar ngene. Bae sing tengah sawah kae sapa to jenenge kae? Mbak Jepur to, Pak. Oh, ayo, mesakne kok. Ya wis Pak diparani. Ayo.